Surat Zukhruf ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum 'alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Pungkasane nuli sira kabeh padha bisa tetep ana ing dhuwure tumpakan mau. Banjur sira kabeh bisa padha eling nikmat pangeranira kabeh rikala sira kabeh wis padha tetep ana ing dhuwure tumpakan. Lan sira kabeh nuli padha maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sekabehane perkara kang sak liyane Allah taala iku kabeh sak judu dhuwur ngisor tengen kiwa ngarep mburi ketiga rendeng lanang wadon pinter bodho bagus Allah langit bumi panas adem rina wengi lan liya-liyane maneh. Wong ingkang bani wong iku yen arep numpak kendaraan dokar motor utawa liya-liyane disuprih maca bismillahirrahmanirrahim. Mengko kapan wis mapan ana ing dhuwure tumpakan nuli maos doa ing mau subhanalladzi sakhkhara hadza wa kunna lahu muqrinin wa inna rabbina lamunqalibun. Kal mau maha suci Gusti Allah kang ngerih tumpakan iki kanggo ingsun lan ingsun ora kuwasa nguasani tumpakan iki lan ingsun kabeh iki bakal dibalekake sowan marang pangeran ingsun. Wallahu a'lam bissawab. Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurum mubin. Wong kafir padha nganggep kagem Allah saking kawulane panjenengane rupa anane bagian. Ateges kafir Mekah iku wis duwe panganggep yen malaikat iku putrane Gusti Allah taala. Mongko putra iku bagian saking bapak. Dadi kafir Mekah persasat nganggep yen malaikat iku sebagian saking Gusti Allah. Temenan manungsa kang duwe panganggep kaya mengkono iku manungsa kafir kang terang-terangan sasar. Wallahu a'lam. Sholat.